Niken Salindri Mendalang. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe? Kuku sing tupa gemelon boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit gonjang ganjing. Para bekang kang pratala. Lindhu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambang tusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang gara-gara. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gondo Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono iya omong. Petruk ya omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya iya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka Wah, ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah. Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Lah jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Ya apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah. Ketekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne ditembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lemu nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, anake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki ki napane? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, nggih Mas Nggih. Petruk. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng.
Oh, Junemeng. Ya. Jan. Iki atrane Bu Bulusi Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kowe cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kowe. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Angel. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupura nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi, Nggih, Bawi. damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yuh, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan Heeh, mriki. iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung melakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budhak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu arane suarane. Mboten damel aswarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Sakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas ken Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa Bu? Nuswantara
banget kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celuthak ora. Gareng areng uyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nagen-nagen Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno tok, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Ayo nyui. Aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik Banyuwangen ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kaliwat belambiangan. Hei, belambangan Bagong deh, enak-enak belambiangan ger. Mumbul Gong. Ndolot. Lihat. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak.